Mbiyen ya nate Amarta ki dalam masa kejayaan di mana seniman pada prihatin ya kuwi ing masa pandemi mbiyen malah entuk apa wi program saka Kemendikbud mbiyen gregedalang wayangan 30 lakon. Ha iya kaya ngono kuwi. Pokoke yen negara iki lagi prihatin, Amarta iki malah jedul. Heeh. Lek dalang-dalang do laris mayang ngono kuwi engko para anggota Amarta kaya Mas Ajimas, Mas Wijasena iki setorine elek, enggak suka wayang dia. Ayo, kaya ngono. Sembah nuwun ingkang tanpa upami ya. Ngapunten sanget menika wonten lare ingkang naminipun Lutfiana saking Wonogiri nyuwun ngapunten menika malah nembe kewaos. Ingkang intinipun lare menika badhe nderek pinanggih lan pitepangan kalian Ibu SR Sugeng Rahayu. Seto. Sok SR. Bu Kesi. Mbok menawi Bu Kesi badhe nderek latihan wonten ing panggung. Nggih. Mugi dipun paringi wekdal. Menawi tasih wonten wong niki mumpung liburan. Monggo Mbak Lutfiana menawi tasih lenggah monggo mriki salim kalian Bu SR kalian Pak CK kalian mangke kadengipun kendangi kalau Pak HP. Ayo Heru Purwoko. Mriki lek taksih lenggah wedine sampun kondur nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Tasih wonten Bu? Tidak ada. Oh nggih nyuwun pangapunten ingkang agung. Nggih. Konjo dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi kula badhe nderek nyuwun lelagon Gubuk Asmara saking Bakule Wedang depan RRI. Wah nggih. Siap. Engko tak aturake. Nang ndi Pak Glondor iki ucul tenan iki. Oh ya ceritani. Ayo, aku duwe kanca. Oh iya, aja nyebut merek. Ora. Lah, nakal neng mburi kono. Zaman semono nuwun sewu seharga 200. Amit sewu 150. Duwe utuh kei 200. Ngenteni susuk dheke ning njaba ora ngerti lek mburi kan nek lawange butulan terus sing wedoke mlayu sing ngenteni jujur nganti pirang-pirang jam bae tinggal minggat ngene. Lah iya kaya ngono kuwi. Lakon pun. Angge. Yo ngaturke panglipur sawetara menika mumpung gamelan menika rekakipun nggih rekakipun menika bajutan rekakipun. Ngatasipun mangsa sepi ngeten kok alhamdulillah nyuwun pangestu dumateng sedaya para lenggah dalu menika mapan wonten RRI Benjing Bandang ya adoh Banyumas Jakarta Bandang ken cerak ya rene tok nggih wonten Jatinom Klaten nah bar niku Bandang wonten ing Kutha Angin Nganjuk nyuwun pangestu mugi-mugi kula sak kanca sinden lan ugi pengrawit para peniti, sopir, sound system, streaming sedaya tansah pinaringan sehat lahir batinipun. Kaya apa aku tak nyuwun karo Mbak Mbak Lia Sundari Mbak. Mangaturke mumpung teng RRI tur dokumene jangkep mangaturke jineman karyane Bu Kesi. Nggih. Kenya desa. Ya nggih. Utawa apike digawe rong ramban rega ki cendak sing sepisan Bu Kesi dhewe merga panjenengane sing berkarya kedua aku nyuwun pambiyantu karo Mbak Lia Sundari. Ya kita tak Bu Kesi coba kaya apa kenyo disa Seleket
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Dokter Heru saking Karanganyar ingkang kepareng titip salam lumantar WA. Monggo sugeng laras lan ugi mliginipun dumateng sedaya para sponsor sedaya kemawon ngaturaken panuwun sugeng mirsani kanthi merdikaning penggalih. Nah, monggo Bu Kesi. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng dulur-dulur kula mung Srawung sing nyatane spesial mau mobil sinden nggih jemput kadang-kadang mung Srawung merga kula kuwatir yen wayangan ing pelataran mbake sing mirsani sepi ngono. Alhamdulillah kepareng rawuh. Ah guys genah Pak Dodi rawuh alhamdulillah. Pak Bayu Pak Thomas nggih Pak Surya pengumuman gandeng pelatih kabeh sesuk do mayang sesuk latihane libur ayo iso nglatih dhewe oleh ayo nggih mangke cobi Mas sak mrabotipun sak mrabotipun ingkang perpaduan garapanipun Bu Kesi kalian Mas Daryanto ingkang asta gender sarjana kula aturaken dumateng Kang Mas kula Siswantara ingkang tasih kepareng nyimak wonten ing YouTube sembah nuwun ingkang tanpa pami dumateng Bapak Haji Sukiman sembah nuwun Bapak Haji Muhammad Suprapto Santoso sembah nuwun Bapak Ki Haji Gunarto Guno Talijendra dumateng Ibu Sri Andreas Ciledug Ibu Supatmi ing Pulau Gadung Jakarta Timur Bapak Jatmiko ing Jambangan Mondokan Sragen sumrambahipun sedaya ingkang kepareng mirsani wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar YouTube iki ya disiarke ning YouTube RRI Surakarta nggih ugi wonten ing Pro 4 RRI Surakarta leres ugi wonten ing Puntadi Channel lan ugi makarya sesarengan TVRI Jakarta Pusat kalian TVRI Yogyakarta sing insyaallah engko bar diedit terus diterjemahke inti sarine lakon baru ditayangkan oneng televisi. Heeh, gandeng lakone kaya ngene kudu ditulisi 18+ iki. Wong rene sing cokmol nyeluk jeneng apa nu reneng ora. Wong sak wayang ya kulit bae kok. Ah iya, padha kulite. Gubuk asmara coba kaya apa mumpung enek ratune gubuk asmara. Bir. Bocah saya mencorong mawa tejo. Nglirik kiwa suwung, nglirik nengen semangat. Kita Ayu Setiani Haryanto sarjana seni Suprapto Siwi. Bir wis nate nyindeni kanca-kanca Amarta apa rong? Lupa, Pak. Lupa ya, lali ya. Paling ora saiki wis nyengkuyung karo kadang-kadang Amarta. Mula suatu saat yen pas bapak prei ngono kuwi disambati karo kanca-kanca Amarta ya aja lepas lunggar ya aja endo ngono ya, Nduk ya. Oke, Pak. Siap. Nggih. Ayo jemeneng coba kaya apa? Dibalani. Nano. Pak Teguh iki ratune Pocong. Ayo. Disimak kali Pak Teguh. Ayo coba kaya apa? Nduk, bir kita. Nying
satu gubuk asmara ngeten iki. Lah iya aku mau maidu aku berneroke kok ya ora maidu. Wong gampang suudon. Waduh. Apa kae iso sindengku? Ayo nggih. Aja-aja kuwi malah anu dulurku, adikku lanang putut magetan. Ayo. Duh. Ngawur. Sapa ta Bir kae Bir? Enggak ketok aku, Pak. Ketengok. Oh, malah. Bae fan berate, ayo Iya, Birgita Lovers. Tresno tulus nadyaningku buk Nggih. Suarane kok mirip kaya pake sing nggawa HP 1000 kae. Pirang-pirang kae lho, terus angger bar wayangan sukses. Ayo nggih. Ya, coba diaturake ya, diseragenke ya Mas Nopal. Semangat ngendang wis nganti pacangane. Ayo. Kaya Komoratih karo Komodo. Komajaya ya, keprok ndasmu ora. Monggo dipun aturaken. Mas Tatang, wayangku ra mak pulas-pulasi piye? Inteni aja ayo. Kono ngeboti anggit kok malah ora. Wayangku lho kaya ngene iki wis entek iki. Ayo, iki 12B iki pisan ae. 12C ini randang dadi lek randang mulas ae. Ya Bir, coba kaya apa? Ayo gubuk asmara diaturake. Yuk. Yes, luar biasa. Uga tak aturake marang adik-adikku utawa anak-anakku mahasiswa mligine saka jurusan pedalangan isi Surakarta ingkang kepareng nunggoni karo Pak E ya. Nuwun. Yang akan memegang tongkat estafet dunia pewayangan panjenengan sedaya sing pinter anggene milah lan amilih piye menjawab tantangan zaman. Wayangan tetap berbobot, tetap bermakna, namun orang awam bisa menyayanginya. Aja kuwatir lek saiki bocah pedalangan ki wis jos-jos tenan kabeh. Sabetan renek sing ngelek apik kabeh. Keprakane walah biar ngene sing jenenge kotak iso mubeng seser kae. Ayo.
urung bab seni rupa wayang racake do ngerti karo wanda iso nyurek iso mulas iso natah lan uga iso nggapit wayang kuwi lho pokoke mumpuni sak kabeh jadi ngibarate apa iki jenenge ban iki wis atos mung kari nyurung lah nyurunge ngangge apa ya kuwi siji srawung loro ya nganggo prihatin piye carane prihatin lan uga pamane pacaran aja mung grudak-gruduk yen pancen arep dipek bojo tenan bener-bener golek bojo sing pengawak wahyune katentreman lah kuwi kaya Bu SR kuwi wahyune katentreman kuwi wahyune kamulyan sebelum aku diterima oleh beliau aku ini bukan apa-apa ngono ya ya kabeh mau pinurba dening Gusti ingkang nyipta jagat pancen keparengi kaya ngono mula yen ana sing arani sosok dalang ketrima ngoten yen kangge kula mboten wonten marai kendhu anggene wong sinau ingkang saged nuwun sewu dipun tresnani dipun gemari kalian masyarakat menika dalang ingkang peka kalian menapa yang dados kekarepanipun sedaya para penonton lah menika penonton kalian penanggap menika kados pundi kersanipun monggo dipun dherekaken ngeli ning aja nganti kali siap ayo saiki jaman hit-hite mbiyen tahun 90-an Angger Pak Anom Surata Umar Sinosleng ngetokke ela-elo kutha Solo geger. Ayo zaman biyen kae heeh dan iki coba sing tebih saking Pulau Gadung Mbak Triastuti Retnawati. Terang aja. Ya nembange ela-elo niku lho. Pulau Gadung Melati coba kaya apa? Melati nunce Mbak Tutik matur nuwun nggih panjenenganipun lemah teles nggih nggih siap Pak Yayo upami mengko nampane beda karo adate aja diperenguti niatana ibadah alah kula mboten butuh duit Pak kowe nek ngadeg sing ngongkon sapa lha nggih kula kan duduk lagi oh iya saiki ngadeg ya, sesekali berdiri ndak apa-apa toh lho sing merintah sampean penlungguh sapa berdiri kaku Pak Yayo biyen kene sinden iki kon nembang langsung ngadeg karo dalange kon linggun nek tapi kula mboten isin no. Ah ya ora masalah wong ya kula wani wirang kulino wirangan Bapak ela-elo menawi ngaturaken menika Mbak Triastuti Retnawati Wigaring Prasetya Asmara walah temenanan Asmara napa Asmara nala Asmara Dana ayo penyebar asmara ayo aku bayane Tuti pamane terus saiki jelek dadi mahasiswa pedalangan ngono walah terus pripun kae mahasiswa lanang-lanangnya akhirnya ora tau mlebu ayo daweti daweti Sar Prabowo karo Praguta tertua di Madangkara sesepuh ora tertua ngono kuwi ora tenan apike kaya ngono melenggang nganti patah-patah ayo ngene nggih ngeling-eling ngono ora ludahi mutiara kependem ora mergo lek ra ditokke ning kanca-kanca adate ya dosa kali ayo mergo kowe kesuwen lelaran wingi ora bareng si Tuti arep eleh Pak Heru arep engkiek malah kedendlang tak delang sekelingan engkiek dari izin SMKI Karawitan malah engkiek luar biasa elok luar biasa nggih sembah nuwun Mbak Triastuti Retnawati yang saking Pulau Gadung Mbak Mira weh iki mesake sing wiwit wah kula minangka wakilipun anu nggih Mbak wakilipun Bu Kesi selaku koordinator sinden nyuwun ngapunten wau ditunda latihanipun dadi benjing jenengan mboten dikabari oh nggih mboten masalah kok akhirnya pripun jenengan mau teng mriki misuh nggih tengati mboten Pak ngelo malah jagongan kalih tiang RRI mriku kathah ilmu malahan oh RRI pundi mriki to mriki to lah nggih to water aku ora
Iya. Nangge malah kata kancane. Lah iya, tata lahir ya yang guyub batine ya mesti aduh miso-miso ya. Mboten Pak karena nggih belajar disiplin ugi. Oh iya, wah iki sing wajib dicontohi ngene iki. Mergo sing jenenge walah nggen kuwi kampung wayange lek sing ngajari apa-apa cah cilik-cilik lah om gendut kae. Ha iya. Angger tabuhan salahane kleru gak ngono kuwi ya. Lah kok rambuke melu-melu. Kancane dijak jereng kelir sandosa. Ayo gas bagas gendang ngadeg gak. Ora. Rambu iya ketingane wah nilene abang kabeh ning misuwe jos. Ayo nek saiki angger adus nembang dek yo. Ayo pirang-pirang jam dek iki wis ngembang terus ayo. Ya Mbak Mira jumeneng Mbak. Ayo sing kekinian lah apalah. Ayo nggih. Monggo. Dadi kabeh dilayani, kabeh diladeni. Nggih, Bu Kesi malah ingkang request niki wau. Napa? Kusuma Wijaya. Wah nggih. Karyane pun sinten niku? Menika Pak Westri. Oh genduk Pak Westri. Nggih, kalian Mas Rendra. Wah, nggih luar biasa layak kok sastrane elok kaya ngono Mbak Westri. Nggih, leres. Putrane Pak Demul wae lah nggih. Kusuma Wijaya coba diaturake, Maka to dipun aturaken dawuh saking panitia wau. Ae dhewe maksimal jam 3 kudu rampung. Hari ini cak bagus gini jam 2 ora apa-apa. Ya ngene ning dingenekne ngono lho. Ayo. Di tengah, ayo. Menika Mbak Mira saking aslinipun saking Nganjuk ning sampun kagarwa dening kadang kula. Nengge Adimas pitutur luhur. Lah nggih walah dadi piyayi ya wah temenan jos saiki ora ngira nduk mbiyen sih cilik melu aku sih umbel-umbelen kaya ngono. Nggih. Saiki Riyen iso, tasih Wah. umbelen nggih. Hah? Nggih riyen tasih umbelen saniki pun mboten. Pun mboten nggih. Nggih, terneh aku niki nggih gumun kalih panjenengan. Ngapa? Lah wit riyen ngantos sak menika kok mboten tuwek-tuwek. Sinten? Jenengan. Lah kan kedae kan kula kan leh nimbali kan bapak kalian Bu Kesi. Heeh, terus Nggih, ning anu tasik wagu. Badane Mas, Mbak, tapi kok ya sungkan. Tapi kok ora tuwek-tuwek ngoten lho maksudnya. lah kowe tak omongi tuwek karo ora iku gumantung cukurane. Cukurane. Angger Lah pripun to? lek ngene iki ra tuwek. Lah mula kita ya. Iya. Saja-saja rambu arep melu-melu ayo. Lah apa-apa niku sing apik. Ora apik kowe ora. Wis semoga terima kasih ucapanmu padha karo dongamu muga-muga aku karo Bu Kesi ya diparingi awet enom ya. Amin. Awet sehat sing penting ngono kuwi. Amin. Sampeyan ya anggene menjadi keluarga ya iso tentrem rahayu wilujeng. Amin pangestunipun. Nggih, monggo diaturake Kusuma Wijaya berpacu dalam melodi. Jan yes. Yes, matur nuwun pokoke.